Pun dari kau, Mas Mardi. Kepareng jumeneng Mbak Rizka, Juragane Klaster Mas Hawir, Mbak Teki, Mbak Pepi, Mbak Yati. Monggo Bapak Ibu. Kang ora lagi. Kantor Agama Sedaya sesepuh wilujengsia. Prapnegari. Takutan tak sayangi anakku sing bagus dewe. Anakku lanang Mas. Saben dino tak kut nyangkutnya. Tak lanang. Bapak Haji Remin, Bapak Wargoyo monggo, Bapak Tarno. Yeah.
setiane kelakon. Yeah.
ora kenangan mripate belalang lala awe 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 aku gak rasa atiku yen nyawang asam lan kuyungmu pun lajengaken gubuk asmara pripun. Oke siap. Tak rewangi. Pati geni pamriye. Disuwuk Mas Tulus. Engko terus mlayu nang Mas Gemblong ya, Mas. Heeh, Mas Gemblong, ana Mas Bonek. Pak Denarno monggo tidak pergi.
Jalan. Tolong. Tolongin. Pak Mamarno. Mas Joni tolongin. Eh sapa? Mas Joni ku klangenane sinom dik teki. Alah nggih. Pak Marno, Pak Bapak wong ngesake napa, Pak? Aku lali ya Allah. Padahal aku nang nemen kono nemen. Kok aku kok lali yo? Ya Allah. Masa Allah matur nuwun. Oh. Ibu lho. Oh Bu Hartoyo, ya Bu tenang Bu, Bapak enggak saya apa-apain sumpah. Enggak cemok we, enggak Bu sumpah pokoknya wis mok duite tok sengkalong wis, wis lagune bari ki nemen. Urip ono wae kos manismu hangu ciwat seniman sewatut seniwati kayane bapa agawe runti Yati garwanipun ingsun wong ayu. Nggih, Kang Mas. Sauntara anggulku ninggalke Taman Keputren. Iya. Ngupati iki dang kencana Mas. Nggih. Nanging aku ngetu gawe wong ayu. Sliramu rak ya ning Taman Keputren, ora ana pawongan liya kang mlebu Taman Keputren to wong ayu. Mboten wonten, Kang Mas. Sanajan sampean niku elek. Nyoto. Sanajan sampean niku pun sepuh. Heeh. Kula mboten bakal enggoh kalih tiang Kang Mas. Oh iya. Nggih. Selis yang warit tenan wong ayu, wong ayu. Ra roh apa kang si natya. Yati garwane pun ingsun wong ayu. Nggih Kang Mas. Alhamdulillah niki ada ente sing nyuwun kicing miring. Kicing miring. Mas Dawir. Oh nggih. Nggih. Nggih tambah mulai berarti nggih kicing miring. Lho ora mboten kabeh mawon, Mbah. Mboten kabeh to niku. Oh mangkejan. Malah pepundhen awake dhewe Bapak Tarno keparang rawuh. Nggih. Tara tamtu tak tu Yati antarane Patih Logender karo Patih Kumajaya ki malah padu dhewe.
Nikita. Heeh, sinom ki lek joget piye? Sinom ki ora dijogeti Mas Dawir. Nggih. Sinom menika dipun midhangetaken kanthi lelenggahan jegang sila tumpang kalih rokokan. Rokokan. Ku karek ndudut. Lah iya. Ngaten nggih. Heeh. Mampa tanpa kaya masuk iman mau lagune bojo loro. Nek Mas Dawir ngono wis manekung ora bakal kenggo karo esemu karo mripat blarak sempalmu kuwi ora bakal kenggo. Ora sempal, Mas. Tenang. Mas Dawir mbok dicepaki kaya apa ngono ora bakal kenggo. Berarti tak Mekah bareng kowe kene. Alhamdulillah. Nggih. Barang iki persis. Apa nggih? Heeh. Kan 14 dino sak pepene to. Pas tanggale karo Mas Dawir. Nggih. Mugi-mugi napa. Sirahmu nek ora ketemu. Menika nggih-nggih kabul nggih Pak nggih. Amin. Teman. Jograng pangapura mu Mas. Swara cekake mergo bladek kanok. Lah nggih wong jog-jogan Senin tekan Minggu kok kebak kok nggih. Monggo Pak E. Pencang ayung sinarengan kadang-kadang campur sari prima suara. Makara senarkan Raja Wali Audis ngundang cerah foto video seling genta buana jensen main cerah rang ambil gini. Ijing miring, aben ayu, gome
sampe gablek yati ayu anu ne ngeteh sikile wong ayu
Mbok yo eling saya suwe saya muda yuswa aja citra yang citra mudak marai tono Mas Gawir spesial kantor Mas Resa Widodo Gawir Widayati Mas Gawir jaluk bonus rojeng. Hae. Malik neng pelok. Hae, Pak. Mbak, ya.